alamate ngene arep tampil apa? Selawat. Selawat apa? Tombo ati. Ayo tombo ati ngene iki. Wis nganyar iki. Namine sinten? Ayo. Perkenalkan nama saya Arvin Avandi. Panggilane? Fandi. Fandi, rumahnya mana? Sini. Sukorejo. Eh? Sukorejo. Oh, iki lho tepuk tangan untuk Sukorejo. Bapakmu, bapakmu budal ngaji apa ora iki? Bapakmu budal ngaji apa ora? Dadi tukang parkir. Bapakmu dadi tukang parkir. Nggih. Sinten namine bapake? Bapak Aryadi. Sopo? Bapak Aryadi. Ayo disapa dulu bapake. Bapak aku munggah panggung, ayo. Bapak aku munggah panggung. Ayo, sampeyan njogo parkir sing apik, ayo kandhani bapake. Bapak sampeyan njogo parkiran sing apik, sing ikhlas. Bapak sampeyan njogo parkir sing apik, sing ikhlas. Engko engko nek sampeyan sampean munggah panggung biasa Arto. Arto. Pakai sarung. Oh, karo sarung. Sarunge cap apa? Cap mangga. Engko sarunge diwenehke sapa? Kulo. Ora diwenehke bapake. Bapak siji kulo siji. Berarti njaluk loro. Nggih. Di Ardi anakmu iki lho. Sekolahnya kelas pinten, Nak? 6. Kelas 6. Mesti cilik kok wis kelas 6. Kelas 6 tenan sampeyan? Nggih. SD apa MI? SD. Wes, engko nek wis lulus kelas 6 karo bapakmu dikongkon neruske nang SMP apa MTS? Sampeyan pengen ning ndi? Mboten ngertos. Lho kok mboten ngertos? Tasih bingung, Pak. Lho nyapa kok bingung? Saya bingung milih sing ndi. Nek karo bapakmu dikongkon mondok gelem ora? Mboten ngertos. Lho. Misale tak kandhani, "Nak, mondok nak ya," ngono piye? Nggih, gelem. Gelem? Nggih. Siap? Siap. Siap pisah dari orang tua sementara? Enggak. Yo mondok yo pisah, Nak. Mosok bapakmu mbok jakno pondok. Mondok nggih. Insyaallah. Eh cita-citane pengen dadi apa sih? Apa pengen ngerti, Jal? Atlet. Atlet apa? Badminton. Wah. Kamu suka main badminton? Suka. Undi ini lek nyemes piye? Ya Jal, praktek smash. Ya ambek mumbul praktek smash. Ayo mbek mumbul, ayo. Main badminton, nyemes, semes. Wah. Eh, pemain badminton idolamu siapa? Kevin Sanjaya. Wah. Sopo maneh? Kevin Sanjaya mbek sapa? Markus Gideon. Markus Gideon, Kevin Sanjaya, terus sapa maneh? Ginting. Ginting, terus sapa maneh? Jonathan Christie. Jonathan Christie. Wah, apal ta iki tenan iki. Ayo sing wedok. Gracia Poli. Oh, Gracia Poli sing oleh emas kae terus juara dunia terus apa meneh? Apriani. Apriani Rahayu. Oh, seniki pemain bulu tangkis tenan niki. Wes, saiki tugasmu ngodot. Nah, ngono. Pemain bulu tangkis kok ndik ngene iki dicemes mendelep. Ginting Buyo, Pak. Hah? Ginting ndek. Oh iya ya. Ginting ndek ya. Ginting ndek tapi tipuane keren. Hah? Kaya aku. Kaya nyong. Wis tau melu lomba badminton? Mpun. Ten pundi lombane? Teng Langan Sari. Tingkat apa? Kecamatan. Kamu dapat juara berapa? 2. Dari belakang. Depan. Tenan. Sumpah. Sumpah. Tepuk tangan. Entuk hadiah apa ora pas kuwi? Hadiah apa? Piala. Ambek piagam. Tok. Mpun. Ya wis saiki engko ya tak kei sarung tok. Kale Arto. Gawe apa artone gawe apa? Ibu. Heh? Ibu. Mbok paringne ibu? Nggih. Tenan. Tenan. Terus engko nek ngomong piye? Bu tak paringi Arto piye? Bu tak paringi Arto. Ge apa? Gawe tuku lawuh. Ge tuku lawuh cah pinter. Berarti sampean nek duwe dhuwit sampean paringne ibuke? Nggih. Biasane dikei lawuh apa biasane? Ayam. Lah kuwi engko piro artone? 500. Gampang. Bapakmu kan joko parkir. Nggih. Mesti entuk duit kae. Kan dibagi. Dibagi ambek sapa? Kancane. Eh, saiki sampean selawatan sik. Tombo ati. Ayo. Panggilane sapa sampean? Fandi. Fandi, ayo. Tombo ati bersama Fandi. Yo. Ayo. Ayo.
Top top eh, meneng kok aja goyang guyu. Kaping pindho salat wengi, salat wengi lakonono pisan ae salat wengine. Kaping pindho salat wengi lakonono, ya sampean kok salat wengi, salat wengi lakonono. Yo kelalen kok. Yo ngopo lupa ya baleni kaping, ayo kaping pindho. Kaping pindho salat wengi lakonono. Nah, terus kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat weteng ira ingkang luwe. Oh, ya, terus kaping limo sekir wengi ingkang suwe. Sekir wengi iki apa? Jeker pak, jeker. Nek kok sekir mau? Jeker pak. Ayo baleni, baleni. Kaping lima jeker wangi engkang suwe. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Nah, bener, bener. Ayo saiki sing selawat Arab iso apa? Sing Arab. Ra iso, Pak. Sing Arab. Habitak iso ora nyanyi kuwi. Ayo jajal. Yang lain diem, ayo. Ayo. Habitak yaumat laina lamma hakina awil gala. Habitat waghrib ala da bismak ziyada nana musbanam ala balik walan dadali billi gurali billayali sidin tawila sibadila Ziwani bi kulli ilbab Untawali ala balik Walan tadali Billi gerali Billayali sidin tawila Sibadilali Ziwani bi kulli ilbab Untawali. Wah, ternyata kamu enggak nyangka aku ya, enggak nyangka kamu merengil, tapi olah suaramu udah luar biasa keren. Top. Sing pinter nyanyi bapakmu apa ibumu? Aku. Bapakmu yo gak pinter nyanyi? Sedikit. Nyanyi apa biasanya bapakmu? Sampean tahu krungu? Dangdut. Nah ibumu, ibumu. Lagune Deni Caknan. Ibumu senengane lagune Deni Caknan? Nggih. Sampean biasa nirokno bapak atau nirokno ibu? Niru abah. Kok niru abah? Jajal saiki bapakmu nyanyi lagu dangdut apa biasane, jajal? Kaya apa? Sing sampean tahu krungu bapakmu pas nyanyi lagu dangdut ya apa, piye? Jajal. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru
pundakmu hilang ra bakal balik kelalen kelalen lagi nerone ibumu lagune Deni Caknan ayo ayo yen aku wis kangen sliramu mesem nang impiku sayang yen aku wis kangen sliramu besek no tembang manismu terus koyo ngene ning uripku terus sayang aku sapa sing mbokokon terus sayang dirimu sapa ibu nah to plus ya mana lanjut ra ono sing alang-alangi ra ono sing rusuhi eh sing rusuhi biasane sapa bapakmu kandhani bapakmu aja entuk ngrusuhi kandhani bapak aja ngrusuhi bapakmu kandhani aja entuk ngrusuhi nggih kandhani saiki wong sing ngrungokno pak aja ngrusuhi wes stop nek tak paringi sarung sampean njaluk loro nggih oke iki loro kei loro nah wes les sarung loro kok sijine paringne bapak ya. Ayo saiki kata-kata sik sarung mangga ayo sarung mangga semakin di depan masa sing belakang gak disarungi enggak yo ketok kontal kantul engko dari belakang oh semakin di depan baleni oh sing mburi barang kok ayo baleni sarung mangga ayo baleni sarung mangga ayo. Selalu di depan lah yo sing belakang gak disarungi ayo balik nih ayo sarung mangga ayo kata-kata nih diganti ayo sarung mangga manis yang penting mangganya gak bosok apa ringi matur suwun mbak apa matur suwun yowes nih matur suwun artone yowes kuwi toh tasik kurang sik eh iki paringke cah kae cah loro kuwi mesake kuwi paringke wis ginangkon mudun wis ya wis pripun artone pinten 500 ya wes 100 200 sing separo njaluk bapakmu 250 wes sing separo njaluk bapakmu matur nuwun nggih pun top wes pinter ya nak ya pinter wes. Wes, kula sepuntene sing